Yuk. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ojo podo turu sore kene tak critani kanggo sepo manggo sore kene tak critani kanggo sepo manggo sore alamat bakal keton kurine rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan kepungkur ono zaman-zaman buntutan esok rame-rame luru ramalan zaman kepungkur ono zaman-zaman buntutan esok rame-rame luru ramalan gambar kucing Ikiro gambar macan
mana suling? Jajal kuwi arep ngomong wong kuwi pimpinane kuwi. Oh. Supaya canyaran kok kuwi. Kok bajuk wae mateni wong tuwa apa? Wong tuwa. Oh alah. Tutuk wae, tutuk. Eh, Pasukane disiapke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng papreso dusun Sumokaton. Heeh. Amit-amit nuwun sewu. Piye? Iki derek ngamen Simo apa iki? Simo Menggolo. Ya, Derek ngamen wonten mriki. opahe salah. Apa? Opahe salah. Kae. Opahe salah. Wujud. Ya, muga-muga warga Sumokaton paring Baswara selamat, paring panjang umur. Oleh ngene iki paling gampang ya dongake. Iki wah. Wah, amin ketuane iki. Saya ngrembaka utange. Maksude sedulurane. Ya ora wae dongake adewe iki metu bengi iki wong gara-gara terus latihan. Iki ora lho. Aku kok entuk duet sing kok ngene to, Mas. Kepiye kuwi Lah ceritane? wong MC-ne mau entuk sing ayu entuk drembombok ngene. Modele. Iki ku dembrombok ngawul wae. Apa? Kuyang. Apa? Kuyang. Uyan. Kuyang kok malah uyahan. Puyang mbahmu ki perkara puyang rupane ganteng kono kok puyang. Ganteng. Ya didelok saka sedotan ya ganteng. Heeh. Sampean kuwi wah tegak. Prajurit Wah. wonten. Saka mburi ngono body. Saka ngarep kuwi lho Ganjel. kok bego. Magicom abot. Go. Ndun, Iki tato cacing apa? rasa ngece kowe iki. Iki biyen gek laire. Heeh. Gudigen tak usuk-usuk tak kena. Kuwi ndara panu asline kuwi. Ning ngono lho. Apa? Sak saiki urung dadi kesusu metu. Apa kuwi? Wah lho, menungso iki. Wah, ora dadi utune lho dian wis metu dhisik. Ngawur ora lek ngono biyen Ngawur, doktere ngawur. kleru lek dudut. Walah, Iki ibarat motor metik. mati kok apa? Gigi rung leboke iso mlaku. Oh iya bener. Ya. Nek kuwi iki cara Jawa. Nek cara Cina tuan sinyo. Apa kuwi? Artine apa? Untune gedawan gusine menyonyo. Aku tekan gusi barang. Ana meneh Mas Gino. Apa? Gigi nongol. Untune baris. Ya iki adewe nang kene ngrameke Ya. njupuk katon. Piye? Ya. Nek Ayo. aku mesake lho. Apa? Iki lho cah nganti lumuten kok dijak iki lho. Endi? Ha iki nganti metu lumute ngene. Lumute Ya ora apa-apa. Adewe iki gegojikan nang kene amit-amit 1000. Ayo. Ayo dikit latihan, gogosok paringa lancar. Amin. Maneh ya. Amin. Nah, iki dimeriahkan sos hitam Abik. Sapa Al Habib sapa meneh kalau Al Habib. Sunatane Mas Apik. Almarhum Abe. almarhum Abik muga-muga Abe paringa- nada. Hei, dasmu kuwi. Wis almarhum ora manusiane seno kene. Jebul ngerti ku wis almarhum urung to. Aja ngece kowe iki. Angrek bojone apa duwe bojone ayu kowe almarhum kowe iki. Apa ora? Walah. Sentak bojone masuk angin seminggu. Waduh, Meh. Biar hitam kayak kereta api. Tapi terus piye? Cewek banyak yang ngantri. Jeblok kowe ora apa-apa. Nek ra payu. Wong ora dedet rene mudu kok. Mbok ora jujur-jujur to, Go? Lek ra wani rabi. Tek cilik po. Iki Apane? awak dhewe acara apa? Iki dalam acara syukuran. Nah, apa sing bener? Halal bihalal. Oh, terus Warga ing hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Warga ngendi hati-hati. Aku mah digenahi mau kok. Petruk cangkemmu kuwi. Iki karo warga masyarakat Kricaan Oh, Sumokaton. kerajaan Sumokaton. Oh, terus Alhamdulillah wong iki tekan Mesir. Heeh. Sik sugih. oh, terus Sik ra duwe muga-muga nusul nang Mesir. Amin. Kadoan. nusul nang Mesir. Hasil tumpakane. Kereta Jawa. dasmu tekan sama. Aku tekan das barang. Ayo joget ke. Lah, saya terus, pasukane kuwi. Siap. Kowe kene, aku kene. Dadi kowe sing elek kono, aku Ya. sing rapet yo. Siap. Talibon, gerak. Oh, cang depan. Tak depan gubuk ra jiwa ora do latihan kok. Kupinge rungokke. Lah tenan to. Hei, Iki gigi rung dilebokke wis mlaku to. oh, iki lho. Met Bakule keling. Siap ngene-ngene iki. kuwi rada diundulke sithik bemper. Ayo. Ngece bampere Oh bangun. ya. Ya, mundur satu langkah, gerak. Iki jane kepiye to? arah. Hei, kon lencang depan kon mundur.
Sek-segane. Lah kok maju mundur. Gemak segan dadi ngendoke payu akeh. Heeh. Nek kok iki ndok kira payu. Ora payu yakin. Bareng njaluk Lah sak pati resek kok iki, do ngomongi. Nek do gemak sak bagor payu larang. Kowe iki nang kono nutupi TV kan lho. Ini pindi. Aku kuwi lho. Wah, halo. Ya, Ini penggemar. Epilepsi dadah. bukan Wah, penyakit ini. menular. Ini YouTuber terjadi pada- saka ngendi iki Mas apa iki? Oh, Mas Subi. Mas Paijo. Mas Teka ilang matane. Wah, Mbak Tuti. Nah, muga-muga paling lancar YouTuber Amin. paling laras Bagas Waras selamat Ya. paling panjang Salam umur. gendong Jakarta, sing wong Jakarta. Sesuk iki Lah, aku mau si ya. mau menggolor main nang Lampung. Ya, Nek do mlaku. ngelangi. Nah. Yo, saya yo capek wong pulang mudik. Wah, Dua saya di Jakarta banyak kentang-kentang. Iya, saya Saya minumnya teh gendul. baru pulang 2 dina. Saya di Jakarta telonte-lonte. Alah goke, Ya, penyanyine wis lak ngantuk. ayo pro kanca. Napa der kowe iki buka selepan babuk-babuk. Endi? Nah, baleni neh. Ayo pro kanca. Nyita foto. Wah. Mbok sokle iki rasa apa sih motone to Mas, padhe kodhok apa sokle iki aku. Napa? Gumun. Yo, Biasanya sentir nang omah kok. Ayo pro kanca ngawuno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni sholat kaping telune bayar zakat ing pas poso nang Ramadan penglima kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah tenang asal dawuhe dari pangeran. setan wae. Sampean rada mundur. Ora ngene iki modele kok, Go. Apa to? Ora tau mangkat bawa geduk iki. Latihan ramangkat. Senengane njaluk Modele jatah. ngene iki ye. Wah, ya ora lali. Karo kanca-kanca ya ora lali. Ketemu, saiki Ya dong ketemu. Sugeng Riyadi. Saiki ketemu. Wah, aku wingi ngatur bodoh malah dadi mleto ya aku. Yun, Iki. ora ya bal-balenan pada cah anyar wae. Go tak omong iku. Yun. Rene. Alah, masalah Semar iki napa to? Iki. Wah, semak ireng kok semak. Lek joget tenanan iki wah iki perlu disawer iki. Ah, yakin. Mek iki takon mundur sithik. Heeh. Anek gegas truk bemper apa ora? Heeh. Bundas. Yakin ku iso infeksi kowe awake. Jane iki ora nganu Mas, ora nyamari. Nek sampean kesenggol karaten iki soal. Wah, saya utune gelo. Wah, pan krenget kaya ngono kok. Eh, Yo. apike jogete apike. Siap, siap. Lah kok Mas? Main Lah kok siaran iki? apa, Bang? Lagune Sido Rondo apa? Sido rondo teles ya kena. Wis to wingi. Didorong iku wis wingi. Latihan pasan. Nek saya didake. Tambal ban. Ya tambal di penyanyinya mau bijuane mendelik, bayaran kok ndelik. Yo Mas yo, manut. Jebul ketok padi sering ngene saka kene. Endi? Ha iki Srengenge katarak kuwi matane. tak omongi ana bulan 8 Endi? saka kene. Endi? Arah lagi genake. Wah, iya ya. Kayak kena gerhana matahari. Iki supek. Hei,
Kok eleke muni bulan tadi wong ingin angin ya sama Ayo Pak. Isin kok. Ayo sulit. Lho, Duk. Go. Adine jak joget iki. Endi? Iki. Wah, samlak bapakne. Tak koni jenenge sapa? Kok Cina Dimbel iki. Ora jeneng-jenengan. Ya tak mangi. Manut. Arep nyanyi kan. Yen awan aku ra doyan mangan. Bengi tansah turu pisian. Tak pikir rondo telase dandalan. Jadi mangan sepasar kowe wis begadang. Aku tetap manggung pamungkas Maradona. Atiku bingung sing tak pikir rumangsa. Bukan daras ning mangsa gatiko. Rondo teles katon-katon ning netro. Ora proto disote ora tumono. Langkang disote kosaya teman. Lara rindu dijamongi malang ngalung. Bisa mari yen bisa dadi bojomu. Turu Jambiku ketok-ketokan pipimu. Turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu. Songo ketok-ketokan dodomu. Turu jam 1 lamu terus tak pateni. Iya, Jos. Ora apa meneh? Bablas meneh. Main modar. Mau dodoke saiki penyanyi. Wah, saking demes salone enting Teko bablasan. diketok, AB Production. Go. Nemoni ya murah meriah iki nang ngendi? Dukoh. Ra apa-apa. Ngundang iki Go. Simo Go. apa smoker mbahmu ki perlu smoker Pak. Di smoker. Nyuk, nyuk. Dun. Ah, dudang nego menang nek dudang nyuk ngono. Oh. Ya, dan sistem abik nada. Murah meriah ning aturi nang. Alah, yakin apa sih Mas Abik wae. Arep butuh 30.000, 30.000 siap. Ah, siap. Andadutan. Genset siap. Greg-gregan, siap. Dadi- Ini akhirnya jatilan, gawe ke 10.000 Mas Abik. Menerima tanggapan kesenian, nganten, padu masal. Ah, yakin. Nenek Simo iki aja nggo slipah aja tak tanggap. Tak mangi rene. Nanti ta? Bocah kae lho. Walah, Aku titipi amplop karo iki ana pira? sapa? Jiro Pakoke. Wah, yakin. Kon ngedumke cah cilik-cilik wong bodo iki. Oh, iki muga-muga Simo Iki. Pira to kuwi? masalah. Pira? Isi. Gang kok 1000? Nek aku dong 1000 ora. Wah, berarti maleh. Oh, mau ora maleh, ya tak juleke cah cilik-cilik. Ya, wah tak Ah, domke. Aku ngae kene jana Ya, loro. kene lho rene ya. Wes esuk